Mereka adik kula Mareta mereka tasik SMP, Pak. Oh, SMP. Nggih, tumut ajar. Ya ora apa-apa. Aku ya SMP, Pak. Yo, aku SMP. Nggih. Ya ora apa-apa, Nggih, dalu punika panggengan pendidikan usia dini niku sae nggih. Oh, ngoten. Lah nek wonten ngoten. Jadi jiwa penerusnya niku mboten ical ngoten nggih. Penerusnya kok Mbak Kopi Pak wis ketara ompong, ketara rada ora ya. Aja. Sik enom arek iku tak wene ompong to. Lho Cahayu, lho Mareta, monggo. Nggih, Bapak. Ayo Mas ya, Pak. Sesarengan jaranan campur sari putra budaya. Ya masih pilih kaca ngopo-ngopo dadi wong lanang mbok aja sembrono aja sembrono kali jenenge ya masih wong lali ora rumangsa sarwa-sarwinggu ya akeh tingkae suwe-suwe kok nyelake Aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu durung-durung kowe wis nesu ning kalinggawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan aduh dek aku sing luput jepijer prengat-prengut wong ayu dadi semrawut sosor bebek disosor meri salahku dewek mohon disori besok-besok tak baleni bakal sempal ning kene wong rupane ayu janji kemis mesti tandine satu ya ra kakek tak tibal sesarengan jaranan campur sari putra budaya. terima kasih Ayo Mas Dika. ya mas ya
Aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu durung-durung kok wis nesu nek kali gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan aduh dek aku sing luput aja pijar brangat-brangot ayu dadi seprawut sosor bebek disosor mari salahku dewek mon disori sesuk kagak lagi-lagi Pak Sob